Monggo nduk niken Salindri kepareng minggah wonten ing panggungan. Yo, Cok. Di sepoti, Cok. Yo. Mangga-mangga genduk niken disambut nganggo mercon. Eloke Mbak Niken ngeten iki. Lha pripun? Niken teko sing awal banser 10. Niken. Bareng kula sing teko ngawal hansip loro do muni malinge kecekel. Ya aja meri kok. Ora entuk Menungso duwe kabejan siji, pati loro jodoh telu wayu papat paket 5 donya. Kabeh menungso duwe kabejan. Betul. Mbak Niken munggah sepote lok kembang api jedul meneh. Nggih. Kula munggah jegoki kirik wau. Ora masalah. Rezekine dhewe. Mangga lho niki lho genduk sampun. Wilujeng dalu. Sugeng dalu Bapak. Nggih, selamat malam. Selamat malam, Derek Sehat Tepang. nggih. Kula niken Salindri saking Kediri Derek ajar nggih, Pak. Nggih. Pilih mengke enten salah klentune kula nyuwun pangapunten. Nggih, ora Nggih. masalah. Ning karo dalang tuwa lho, Nduk. Nggih, Pak. Dadi Jenengan paring asma Pak Alek. Pak Alek. Nggih. Lah kula kinten niku pas ngejob kula niku ta. Niki Nggih. mengke dalange sinten? Kula ngoten ta. Heeh. Sing gadah damel namine Pak Pak Bayu. Pak Bayu, Nggih. nggih. Pak Bayu kan sing ngersakne kula piyambak niku Nggih, sing telepon leres. Pak Bayu piyambak. Sinten Pak dalange? Kula ngoten to. Nggih. Niki namine Mas Alek ngono. Kula kinten Ah, lek nggih. ganteng enom ngoten to Pak e. Kula kinten lho nggih. Iki. Kula kinten. Lah terus niki wau kula nggih mriki to Pak. Nggih. Biar kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki sumpah demi Allah ceklek glek iki tenan. Kok cekek deglek. Kok iso tekok ndelik barang. Tegese tenanan. Tenanan iki. Terus Aku terang. terus teko ning gone Sela. Iki kan jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan anu sing nanggap niken Salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono. Iya iki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku ki sik enom, sik bagus ngono. Nggih mboten napa-napa. Lah jenengan nggih tasih bagus. Aku biyen yo bagus kok. Nggih ning keterak ireng ngoten malih mawon. Gak masalah, gak masalah. Asline. Ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni, Pak. Ah. Salim riyen. Alhamdulillah. Tepangan riyen lah ngeten kan malih cetha. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya. Ampun disuwi, Pak. Ampun disuwi. Ora tak isui. 3 dina ora tak isui. Wangi to, Pak? Hah? Wangi. Heeh, jajal wah salaman begitu. Karo sapa? Karo awakmu. Iya, coba ta. Lho. Kak, piye to? Piye? Hah? Piye? Nak kono genah ambune iki tak. Ambune Niken ki ora iso ilang 7 dina 7 wengi, Pak. Sepuh Ning salim. bareng kowe sing saliman nak. Salim sik karo Niken coba. Coba. 7 dina 7 bengi ki ora ilang. Coba Pak, mumpung si anget, Pak. Hah, wangine Casablanca ora. Iki parfum luar negeri. Luar negeri. Original. Salim ya, Bu ya. Nah, Nggih. iki, Bu Yatni. Loh, fresh care. Iki fresh care apa bal pirik ya, Bu iki? Antarane fresh care karo bal pirik. Sudah, masa perkara salim kok yo. Nduk wangi ya, ngono. Nduk. Iya. Wis cantik. Nggak boleh wangi. gitu. Salim dulu. Alhamdulillah anak kita. Ya wangi jane. Wangi. Loh, kaya apa, Nduk? Wangi. Kaya apa? Kayak kecing-kecing piye ngono. Iya bener. Bener. Goro-goro bar salaman karo kae mau Nduk dadi. Rumangsamu aku kok anggap peceren ngono apa piye kok? Ora keringetku karo keringetmu iki dadi siji ngono lho, Pak. Dadi Betul niku. Oh iya. Kae iki ora tuwek, Nduk. Kae iki Siapa sing ngomong tuwek? Kamu lah, loh, Alek ternyata tuwek. Ora, aku ora ngomong tuwek. Aku ki ngomong tak kira enom ngono lho. Asline yo nom. Terus Ketok suwek ki Kok suwek tuwek. tuwek kok suwek. urusane oke. Mas Gareng, Nun. aku arep takon karo sampean. Napa dawuh? Nyuwun sewu.
jenengan upama pengen jangan, Nggih. pengen olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing Nom. nom to Pak nek dienggo olah-olah. Lah nek diki santen, Dienggo mbot, diki santen. nek santen sing tuwek. Nek Nah. dienggo mbothok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah, Eh, upama gedang kuwi legine kuwi mau nom apa tuwek? tuwek. Nah, kene ngerti. Ngerti. Berarti sing tuwek Enak. enak, sing nom Ora enak. nah niken iki nom apa? Tuwek. Nom. Ora enak. Ayo muni yo. Iya, sampean muni ra enak arep mbok pangan dhewe. Nggih. Kok iso? Kaya- Nom ora enak. Ngawur malah sing tuwa iki kisut. Apa iya? Sing nom sik energik. Oh. Masa nak Iya. tuwek kisut. Nek perumpamaan iku ora iso digawe padha. Oh, Nek ngono. sing mau ki hal buah-buahan, nek genduk niken ki seorang manusia kok. Iya. Oh, Oh, yes ngono kuwi lho, Nduk. Dalang nek tuwek ngono kuwi, Nduk. Ra Lek iso. pengen rujak kae ya, Pak. Ah. Rujak cingur. Kayak gedangnya tuwek apa nom? gedange nom. Lah, nom kan enak lek gedang tuwek pernah nyonyot kabeh. Oh, Rujak iya. ya. Jangan bung kae. Heeh. Nom po tuwek. Nom. Nom, lah coba Oh, jangan jelek. ori sak bonggole sak barongane. Oh. Gelem apa ora? Cek. Aku Ora ora nyokrok kabeh ning lambe. Ngonyor tenan ku. Oh, kabeh iki Oh, enak tetep sing beda. enom, Pak. dadi nggon-nggonan ya. Nah, Nggon-ngonan. jangan disamaratakan. Iya. Jangan disamaratakan. Perumpamaan Jangan kok. pilih kasih nom tuwek, kabeh Betul, milihin nom, Pak. Nggih. Luar Menyapa dulu Nduk Niken kalawan para pamirsa. Menyapa nggih, Ah. sugeng rawuh sugeng midhangetaken sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa ing dalu menika. Matur sembah nuwun sanget kagem Pak Bayu. Nggih. Sampun menyeluk Menyeluk itu. nimbali Nimbali kula. kula Nggih. kalian Pak Alek Nggih. kalian Pak Dek Garangan. garang Ayo Ojo. gareng. Nah, aja garangan. Aku nek dilokne garangan nesu aku. Lah kok iso? Aku iki luwak udu garangan kok. Deh. Oh, Pak Dek gareng. nak dilokne apa-apa nesu ya. Tralala, semoga sehat selalu panjang umurnya. Genduk niken Pikantuk rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi seger waras. Amin. Awet leh momong anak putune. Sampeyan ngerti Pak Bayu sing endi? Pak Bayu nika Ayo ndang. ingkang Sing ndi? Ndi, ayo. nika seta jempolku lagi goleki. Nek jempolku mandek lak yo ngono-ngono kuwi. Jal, ayo. Pak Bayu. Wis dilunasi lho. Iya Wis iya. dilunasi kok ora ngerti. Nah, iki lho. Mosok sampean pisek to? Ya. Iki lho jempole lagi goleki iki lho, Nduk. Ya. Lah, terus nika lho, ae wong nika. wis ngene-ngene. Pak Bayu. kok. Jan. Lah ketok untune tok. Lenggon petengan Nek kaya. petengan. Iya petengan. Sehat selalu, Pak E. Amin. Ya, amin. Sehat-sehat selalu. Wah. Nggih, wah, kuwi jenggoten to. Iya. Tekon pangibadah kok, Nduk. Betul, betul. Pak Bayu diaturi munggah yo, Pak De. Ya. Oh iya cocok. Nanti, Iki sing nggih. berkompeten sing nanggung hidup kita untuk keluarga dan kru untuk 3 hari ke depan. Ya, Pak. Nanti Mas Bayu, Mbak Lurah, Nggih. Mbak Lurah Se. Teguhan kepareng minggat. Oh, Nggih, nggih. leres. Elah, elah. Nembang sik, Nduk. Nggih, nembang. Nggih. Sing diantu-antu marang sagung para pamirsa. Kadang YouTuber semono uga, Nduk, didongake sehat selalu. Nggih, amin. Lancar Menika saking rezekinya. Jawa Tengah ugi kewatas sanget. Oh nggih, enten sing saking Sragen niku Nggih. bapake selalu Nah. hadir setiap Niken Salindri pasti hadir Nah. ya Pak. Sehat selalu Pak. Jan tenan elok nika. Elok. Nggih. Iya. Aku Monggo niki kula tuh. Kayak nabrak kene ra yo? apa toh? Nabrak piye to? Sepur nek jalure dhewe. Oh Ah. iya. Wong sepur liwat nggon kono kok. Enek jalure dhewe. Sepur Iya. kok menggok nonton wayang ki, Pak. Pangker Rinasa nggih Pak, bawa Nggih, riyen. nggih, nggih. Rinasa saya
anakmu wedok sing SMP kae suarane yo wis ngene iki. Pangestunipun, Pak. Pengestune piye? Dereng. Nggih. Yo wis rampung leh sekolah. Malah pun rabi kok, Pak. Duh, SMP iki. Non. kae sing tau dolan karo aku kae. Heeh, Nduk. Masa. Ya ora apa-apa. Lah jare kabare meteng. Loh, sing ngomong sapa? Onda, mana baik-baik kok. Fitnah nek ngomong anakku meteng, malah wis nglairke kok. Teh. Walah. Karena saning ati Suara dipersudi ya Mas Gareng. Oke. ngente sumanding si sehemu bosen ah, Ya. Piye ta, Nduk? bosen. Lah kok bosan? Lah kok bosen? Lah kita itu ndak ada kebiakan apa gitu loh. Mbok bawa karo jalan-jalan apa karo dirangkul apa karo digan. Nah, Kamu kuwi mbok yo sing duwe inisiatif to. Ndak punya bodoh itu. Ndak suka kuwi. Nah, Aku justru menjaga harkat martabat seorang wanita. Tidak, nah, tidak bisa. Lah kecuali Ini dunia panggung. dunia panggung. Satu untuk semua. Loh, SCTV tahu dah. Ayo ndang digandeng lah aku. gandeng kowe tawa, aku mangkat kok. Wah, aku ngenteni mbok tawani kok. Asline ket mau ngempet to. Lho, aku ki asine kok Aku ora ngerti. tawa-tawa. Heeh. Aku ngono wis Roman. Ah wis kemudu-kudu jan aku lagi, Pak. Wong kene iki menjaga kok ya. Heeh. Njaluk di gandrung di roman. Iya, Oh. kita roman bagaikan bagaikan Romeo dan Hawa. Romeo dan Juliet. Oh iya, kok Romeo dan Hawa. Ini iki ora kaya ya wis ke Pak. Wah, patut ora patut, Pak. Ah. Iki mlaku bareng jan niken kaya mriksake mbae lanang ngene iki. Ini wong rezeki kok. Rezeki kok. Iya. Yen bos Rina Gareng arek kayanen. Nyapa lo malah jijik aku. Kok jijik aku ki ngematke Sing sak gagah dadi wong lanang ki sing Lah, wah, gagah. sing- Teteke ki ngene. sing tak adepi ki kaya ngene nduk. Lah aku kulino sing ngadepi nang omah ki wonge mekrok ngono kok dadi. Iki wis dadi Bojomu iki gedhi lho. Walah, Pak, mlebu ngomah ganti dempel lawang kok pripun to sampean. Alah. Henggal ratri Delan Kang Mas Apa wong ning ayu? layar kae Iya, gambare kita berdua bener. awakku Heeh, lek wedaan menyatu. bener. Lah kok kowe kaya topeng. Ora matuk wayahe ngono kuwi iki diwedhaki sakene kene kabeh diwedhaki Ngono lho. ora rata. Aku menunjukkan lelaki sing tidak sombong nih. Nyapa ya Kok iso? Mergo ketampananku tak tutup karo labur putih. Loh, tapi aku seneng lek pas saya kita ketemu itu pas di pondokan itu pas sampean ndak make up itu kayak kelihatan ganteng loh. Nah. Asine. Wah, makasih, makasih. Neng Omonganmu lek ganteng sawang. Luwih ganteng neh lek ora disawang. Oh, tak kira ngelem ganteng ternyata nek ganteng nek ora disawang. Mak ya madhepmu rono. Nah,
Wis jan kaya niken kaya ketanu ketemplekan tekek ngene iki malah. Upama kowe duwe anak kaya niken piye? Hah? Kok upama duwe anak kaya niken? Wah, tak jaga awan sore wengi Pak tenan. Nang omah tak tutup pintune. Turu no tak tutupi selimut. Tak buka tok tak tutup neh ngono Pak. Aman tak amanke duwe anak kaya ngene iki. Tenan. Wah, anakmu ke ya kok tutup no. Nah, kok tutup? Tak tutup apa ke blodos meneh kok tutup meneh. Ayo mlaku karo mlaku Cahayu. Kang dulu ayo sing kuat gagah sing gagah diteke ayo tak usahake nduk disawang wong akeh ayo jom sini anu do mulya ngapa to nangke iya cek kurang buri ayo aja ngono ngisi-ngisi iki wong lanang diteke niken sekrupe kendo sekrupi apa baut dok entang ngadeg kok kan aku kadung pewewe kok wis ngono empeten aja ceblok pokok aja ceblok piye wong iki engko nek ceblok gelungan kok glundung malah ra lucu kok kowe ngadeg kok kadung pewe domongi kadung penak ngene aku ya kesel anu golek kanca yoga sing babak karo kowe nduk ya enggak mau aku lah wong beda umur kok Pak Lah iya to. Niken baru belasan tahun Ning kudune wong tuwa iki kalah rasa ning menang cara kudune. Lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok akeh piye carane piye? Cangkemmu. Lho, maksude ngopeni para-para pesinden lho. Carane piye? Carane ya kuwi Nek mau. ngene aku ra kuat carane piye, Pak? Sikil loro no. maksudnya piye Pak sikil loro? Lah yo kayang no, Pak. Ngene. Ora ngono kuwi. Iki mau lah sikil siji ra kuat. Yo sikil loro. Oh ya, Nduk. Sikil loro. Nyah. Ya. Nyah. Aduh piye aku tak manut bapak to. Oh, sikil loro. Nggih bener, Pak. Berarti sampean madhep rono, merangkak. Merangkak. Lah, lho, ndak gitu. Iki sing dedeg bokonge diangkat. Nah, lho, ini sing dedeg. Iya. Ngene malah romantis. Romantis. Ada itu. Suasana kayak ning taman ngono kae, Pak. Bayangke iki kayak ning taman terus iki nggon lincak, nggon lungguhan ngono kae, Pak. Niken. Dalem. Iki wong ora buk. Kowe penak aku ngampet. Gak apa-apa kan aku kan oga sajam. Lha iki tenan nduk sing mbok lungguhi geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho. Wong dilungguh geger kok nyetrum teko ndi? Iso teko kene iki cenut. Ndasku iso cenut, Pak. Tanganmu iso kaku ya. Tangan, sikilmu iso kaku ya. Wah, wis ora usah nganggo roman-romanan. Ya. Ya. Wis ora ngatasi. Ora ngatasi Pak iki. Yamu. Mangsliramu. Bariki suntik. Aku sehat kok, Nduk. Aku ora perlu suntik. Jajam aku nih. Aku telaten minum biomoringa. Lahir batin
matur nuwun Nduk Cahayu. Wah, jan luar biasa. Ini multi talenta hebat. Kita doakan Mbak Niken tetap eksis sehat jasmani rohani. Amin. Anu Mas Garing. Nun dawuh Pak. Ada penggemarnya Mbak Niken yang luar biasa. Oh, nggih. Ngasto Demang wonten ing Teguhan. Oh. Mbah Demang Teguhan. Ya, diaturi munggah panggung. Ya. Ayo, seperti itu. Yuk. Mbah. Dereke Mas Bayu. Sayang laut tapasnya keliling-liling kota jalan hati-hati. Mangga. Sugeng dalu Pak, nggih sugeng dalu Pak Bayu, yo gantenge. Ade. Pak Bayu jen. Wah, iki. Pak Lurah to niki. Agemane batik, jin, sendal hebat. Pak Bayu niki. Kopiah, batik, sendal jepit. Nah. Sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Jangan iso-isone nglakoni lho. Siji jo, siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Limited edition Edisi gaya luar negeri. Luar Kiri biasa. kanan berbeda. Ngono kuwi nang Jakarta ya nggawa ngono kuwi, ora yo gumun. Ora kok wernane. Macak ben gak bayari, ben gak nambahi. Kula ki mboten ora nggon serampate, ora nggon sepone, Pak. Piye? Ngaten. Enek teleke barang kok ya ora ngerti lho, Pak. Sampun. Elah. Wis. Men ora kon nyawer jare. Luar biasa. Ben gak nyawer. Pandungane penting sehat. Pokoknya Amin, pasti sampean Pak. sehat, awet gagah, awet momong anak putu, Amin. awet Wis entek. ora masalah. Jeneng Kande untuk aku. untu entek niku tidak tua, Pak. Tua-tuane klobot dhuwur tuwa ngesor modot ngoten. Wah. Ning Pak Bayu ki masih ora ndek untu lho Pak De. Ning duwe gingsul siji. Tenan. Lha iki siji. Ya ora gingsul. Lha Pak. Nyat keturunan siji tok. Iya, ini ini Sehat selalu, Pak. Mbah Lurahnya juga disapa. Mbah Lurah Teguhan. Saking Mbah Lurah pundi? Kula Lagu napa monggo. wis. Waduh, Kula niki awale kanca kalih Pak Bayu. kalih Mas Oke. Bayu. Tangga kanca terus dadi dulur. Jadi jane lurah niki lurah ngetrep, mengki jenengan unggahne ya. Amin. Lah niki tapi di Ngetrep lurah Bedoho, komplit. Oh, tapi karena niku wau golek 10.000 dulur. Niki lagi siji kula. Nah. Berarti sik kurang 99.000. nah. Dulur mawon. Lah, mboten napa ora pandang sendale, sing penting tasih ngoten mawon. Mbak Teguhan anu napa? Ah, niki Mbak. Lah niki Bang Bedo kali Bang Ngetrep. Ngetrep. Tetangga Ah. bisa. Elak. Mbak Kwang. Sugeng dalu Pak. Kendalu. Oke. Demang-demang. Iya. Lah kamu punya penggemar ndak? Ya duwe. Deh. Sugeng dalu Pak Demang. Kuwi penggemarmu to? Demangmu iki ke. Layak kok padha. Ya wis ben Pak, ya titahe Gusti. Ya. Menika Pak Demang pundi nggih batik Ah, nang Bedoho. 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 Betul. Lajeng menika Pak Demang Ngetrep. Ngetrep. Desa ngetrep lagi. Oh, Oh nggih. Nika tasih kuwatah demang-demang Mas, Garing. Oh ngoten. Mboten Nggih. diunggahne sisan Pak. Nggih, niki mawon riyen. Nah, nggih. Oh ngoten nggih. Nggih. Bergilir. Iya. Kang Mas Iyan tingkat Kantun 3 niki wau wis mantuk kabeh. Monggo. Tapi pun titip teng Mbah Ngetrep wau. Nggih. Badhe paring dawuh ngersakaken nembang menapa. Nembang napa? Pak? Anu. Nggih, Mbak Ngetrep niki biyen sing bawa reksa kesan mboten kualat Nggih. niki. Ya napa Pak? Kecuali Pak Demang sing teng mriki. Nggih. Nggih. Pak Demang niki anu lenggarian syutinge ketutupan nggih. Pengandap mawon. Nek mboten anu pengandap mawon. nah minggah panggung malah mboten napa-napa nggih. Nggih. Luar Sakne, biasa. nggih. Nggih nggih. Pacarku lho kuwi iki. Iya, heeh. Engko Pantesan ket mau ning kono teko nek Mbak Niken teng pundi, Mas? Lah. Kelo aku. oh sing ditekokke Niken. Kecintaan. Nek aku senenganku sigar nek kowe nyanyi mbek Deni lho. Oh, Sigar. nyuwun sigar Pak. Oh nggih, DP Oh, riyen nggih oke. Pak. DP riyen. Hmm. Ngerti ya nek
Piye to iki? Sik. Tembunge niki kan piye, Mu? DP. Bapak ngersake sigar. Ngersake sigarmu. Apike piye, Nduk? DP riyen. Oh. Nggih separo sik, mengke malih nggih, Pak. Mengke lek lagune pun Lagu rampung sigar. malih nggih, Pak. Oh. Jenengan lunasi nggih, Pak. Ah. Pak, lah Oh. jenengan dereng malah wis Lah. nyanyi. Beh, beh. Iya ta iki kek. Piye? Hah? Aduh. Aduh. Gek demangku sak. Hah? Kan demangmu sangu lah. Demangku sangu apa ora iki? Hah? Pak sampun lho Pak mboten usah. Napa to kok Dan jenengan pun Lah go sandal lah. Pinter deh. nggih mentolo to, Pak. Kuwi malah sak dilunasi wi ku. Pun mboten usah ditransfer mawon nggih, Pak, nggih. Wong Kiris iso to kiris. Kiris. Ah wis kiris ae. Nggih. Lah iki dijaluki apa ora ya iki demang sitok iki? Ayo, Wis. Pak, ngono dah. Oh, nggih nggih Pak, kula niku Jane wis ora arus. lali lho, Pak. Nah, Wis nglali ya to. Oh, mboten napa jenengan elekne. Nggih, matur sembah nuwun, sembah Pak. Lancar. Cih. nah, ya, Pak Bayu terima kasih. Terima kasih, matur nuwun. Wah, Pak Bayu. para demang anjing. Wah, Kula sing matur sembah nuwun. Terima Ih, kasih, matur Pak suwun, Bayu. Pak Dong, anjing. Khusus Pak Bayu saya doakan cepat ganti sandal. Pak De, niki wau ada tamu yang terhormat juga. Injih Siapa? sinten? Dari Madiun ada Kang Mas Sujarwo. Mas Oh, Sujarwo. saking Nggih, Madiun. Kang Mas Sujarwo. Ini bapak saya yang ada di Madiun. Oke. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, sungkem bekti kula, Bapak. Kang Mas, badhe nyanyi kalih kula nggih. Setunggal lagu mawon. Malah dijak selopel. Saestu niki mboten napa enten pamundutan napa? Nggih. Masa Kang Mas Sujarwo arep njaluk bokong semok. Anu, Nduk. Kesukaane sampean napa? Kula Nggih, dipersembahkan untuk Kang Mas Jarwo. sing halus-halus napa sing kasar nggih? Monggo, pokoknya sing Sing halus napa sing kasar? Sing halus. Halus. Napa? Langgam napa? Ya. Langgam. Khusus untuk Mas Jarwo. Nggih, khusus Sik. kagem Kang Mas Sujarwo riyen. Pun aturaken langgam. Pakurmatan sedulur ingkang saking Madiun ya, Nduk. Nggih. Sembah nur sehat-sehat selalu Kang Mas Jarwo. Ya, bilang apa tuh? Kersa rawuh nunggoni iki malah wis kanugrahan matur Anugrah. nuwun. Nggih. Nggih, matur nuwun. Asline niki wau sing ken solo speli aku. Oh ngono. Wis apa tuh? Lho niki Loh, kan saged, Pak. Terus Pak apa? sini, Pak. Heeh. Niki ndamel jarik bebetan, Pak. Mboten saged pun kapan-kapan mawon. Wah, iya. Oh ya bener. Ora nek perjanjiane Bener, Pak. kon Oh, solo lah. kene dikon nyanyi kok. Kalau terjadi jarik suwek nanti tombok. Ya, heeh. Nduk iki kan gen-gen lega sik ya. Cek. Oh, ngoten Nggih, nggih. Kula tak istirahat riyen nggih, Ya. Pak. Nggih, Mimik-mimik riyen. 1 2 3 4 5 6. Yuk berdiri. Ya, Mangga. berdiri semua. Sepote, Cok. Yuk.